Oh oh, hae, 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 yo. Ngetana paling ngolon, apa setiane kalakon. Timone sekarane, ayo bangun rumah tanggane. Oh oh, hae, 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 boy, ayo yo. Oh oh, hae, hae, so. Sebesar karya tadi guru mesti sabar. Rambang sasana limo berjuang lapo negara. Raka kopat weton Semarang gawean abot mangane kurang. Tegane krambil ijo bajane sing duwe bojo. Hae so. Hae oh. Ijo campur kuning duwe bojo ra tau nyanding. Kadang ngontal kelo kaya kula dadi lara. Oh. Hae oi. Oh so. Oh, hae, hae, yo. Suara ketemu, temu pisan aja gelo. Suwe ora jamu, jamu kadang telo. Suwe ra ketemu, temu pisan aja gelo. Semilir banyu segara, disambut banyune kali. Dipikir ning ati lara, kadang jodang setengah mati. Waro-waro dayang, dayang ning pinggir kali. Ayo katang rayang, panas reya kecampur sari. Roja-roja jeruk, roja enggo tombo ngantuk. Ayo saya tumrapi sing padha-padha. Yo. Oh oh. Hae, hae.
kaya ora kurang duwe bojo aja terus suwe nalika wate onter-onter tiba jongkati entol-entol ora kuat rasane ngepikir timbang mumet ayo paling kumpul nalika wate onter-onter tiba jongkati entol-entol ora kuat rasane ngepikir timbang mumet ayo paling kumpul oh hae hae so lagi rasane kaya ngene rasane sinden wirangi setalakone oh ah ore motor mabur gede rodane cukup rewe sing gede dhuwur larang regane oh ah hae hai reja nangka rejae para sarjana aja padha ngaya dumrape pariwisata reja nangka rejae para sarjana aja padha ngaya dumrape pariwisata waro-waro dayang ning pinggir sumur ayo gotong royong di negarane makmur waro-waro dayang ning pinggir sumur ayo gotong royong di negarane makmur kita cilik aja dikurang yen dikurang padahal kulune ireng-ireng gorengan jagung ati seneng rawani nembung yo oh hae so slogo patok ela-ela sira menyang solo le oleh payung moto majadit lala-lapa wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen ora golek duwit ayo yo hae iso jamu godhonge sliki suwara tamu pisan dadi ati oh ah hae iso raja nanas enak diwadahi gelas aja tewas domrape sing padha ngaras raja nanas diwadahi gelas aja tewas
rasaning ati. Jaranake panganyongklang maraing igal macan mangap megap bojang ganong kalih kiprah wis cocok kang nggonan reyok pranyata Cara lagi panganyong
ya makarya ngangkat karya ning praja ure Kertaharja yo ayo selopretke meneh iki oh awas ayo bocang kanong galenya kiprah woso cakak gonahin riyak hanya teka megambira selempret kampret gampang ngongkongan akan dariyan katipong yambal kanangel ora slendro selempret belo kecarane ke panyongklek marake ngigal macan mangap megap bocang kanong galea kiprah woso cakak ngonahan riyan hanya teka megambira rasa papane warna-warna latyan menang padha mawe rasa ayan kapyak gawe gomon takon sarta rukun akeh kang kayong-yon dadi srana iku datan semu nyawiji ing nyongklak tumpakane sang panci
pot rasa Ayo. Halo Ate. Ayo lanjut ke Pak D. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu. Alayo kalau ora pancen ditinggalake. Ati salawase.
pamit palastra